Oh, napa? Bahan-bahan iki apa ae? Napa? Bahan-bahan iki apa ae? Genah-genah ae. Cek para panda iki cek nang niru. Loh, mboten niru cek dados referensi. Nggih. Kalau jelasaken alon-alon kemawon pokok lakon nggih. Enten oplosan kombinasi, enten tulak legen jinewer, cap topi miring ya terus. Cap sinden 3, obat-obatan, obat tikus, obat kedele, obat jagung, bioban baygon, obat celeng, obat curut, obat tinggi, obat tuna, obat ngamuk, obat suket, obat semut, racun tikus, kali peletong titik. Wow, omongan gak karu-karuan, bahan-bahan kamu ngene. Wow, nek jenengan nang niki gampang mabuk awak enteng mboten krasa napa-napa. Nek dijongkos kali mungsu mboten krasa lara, gampang. Gampil langit-langitanipun. Nggih. Sing semangat mawon. Empun kendo. Bareng rezeki nenceni. Ya oke ya. Asline atiku kurang dina wis bapak, sing baku kudu tak lakoni. Ya Allah. Kendarane curut aja. Iya. Aja nangis saya, ikhlas sama nangis kok. Kok lebih ngerti nanti nih. Semangat. Oke siap. Iso ae rek. Oh, tak bukain. Apa? Ngoten rek. Oleh sampean. Alhamdulillah. Tolong karo-karo sik sawer rek. Alhamdulillah cak, rezeki awak dhewe cak. Iya. Wis bukan dulu. Wis bukan dek. Nggih, sampe kliru ndu rek paling. Up. Loh. Isine ngecas cak. Iya. Iki tak bukain ini. Oh, wis, pun buka. Tak oplose dados tunggal ben lebih krasa kasihate. Asik. Sik, posisine kurang. Pun. Kurang disuntak. Wes, Pak. Amber cak. Ya wis seru kok ah. Di oplos duce tambah linuwe katigayane ndaramu. Adine. Engko nek duit bae sesuk duit langsung diombe. Engko krasa kasihati. Oh iya. Carane jenengan ngrapal aji-ajian. Kesuwen ki wis langsung ae, langsung ah. Yo, ayo. Alap-alape. Tak ombe. Ya wis bener. Tak apa-apa ya, balik pasaran kok ayu-ayu dhewe. Tahu beli ki? Nggih. Loh, sindane kan hati kakek. Napa? Ayu. Nggih, ten nek wae tok jane. Tak ombe ki? Itu ah. Balar wis darani. Enaknya tiada dua lagi. Tiada dua lagi. Ini apa? Iya Ge. Seperani ya Dek Ria ya, tak ibani titik. Baca baru baru dek. Baru dek ajeng rek.
Tak bener mana dek? Tasik kata kok porsi nih, porsi banyune nih kalau tasik kata. Oh ya. Awak kulek kok ke? Ayo bepisan klenger. Mau bepindo? Oh tambah semangat tambah berkasa ke? Oh ngapain ya? Kayak mangkono. Ya apa caranya aku iso golek danane musuh? Jenengan joget. Kula ingkang nyenggari, cek senggahe kali sinden tiga perkawis. Lho ya. Sinden telu-telune nek gak dikai semangat lho yo ki aku nggih. Oh, tenang. Ya, tadi golek pasaran cek pagi dhewe. Ya. Jeneng aku nggih. Wah. Masuk ke senggak aneh yang ini jare aku semangat 45 ini gak kan 12 siapa ya siapa baru aduh asido saat ini joget malih yo kakak jangan joget pisang kas joget pisang malih yo anggur nambahi karpet bayarku nang hikrit danungku Pandawa dan gampang rakyat Pandawa ini ngotot ya ada dan awas wis jos ke disendai ping pindho ta Bang keber apa maneh mari ngombe kopi sing anget ya tak tandingane bekecil gatet mati mumpung tidak ada orang tak minumi ya aja diombe engkau dibuang ibumu siapa? Bekasi ki apa? Aja ngombe iki gak ira lho kak kok ngomong ngopi ae tak icip-icipi ae lho asing ngono gak ono Kak mutu lawuk padha wibre maksudnya tuku karo jaluk padha segere adine iso ae tuku karo jaluk padha segere berarti nek tuku karo jaluk padha enake wae yo wis ombrencak wis dikene ibumu tambahan kok gak ngurus itu ajeng wis positif ajeng ngono iki lek positif wis Cak apa wis tambah ajeng iki Cak Rene Cak untuk mas wedok ae ini kok kecil lah ngono kowe Cak modele kaya ngene nek tuku Cak ngono tak sabuki ae silahe tak parasani niat ingsun marasaken kadang kula asale waras balik waras ampun ae aja didon rek asmun aku lara aja disuwuki kaya ngono suwono gak apa-apa aja didoni ibumu iku lho ambutasi nang gitu anggita kemarin mangan bangke aja kok gak ngono ta makanya kan nek budal itu sikatono lho mesti sikat aja nek budal aku ya wes saya tututi darahmu semangat
Segoro otot sosok kon Temenggung Roma Tendo bener pengen dole sing jenenge wisan gede sing manu-mani nantang kan Gusti Prabu maneh-maniten nanti kon otot so dhisik kok oleh ono dhewe endi dene wisan gede wah dater perkara apa ana motor mabur apa ana ban apa ana kaya pedhot iki sapa ya sapa iki Gatotkaca wani nyambrian kok ora ndi aku ana ngamping-ngamping Mega Malang yo ana ngamping-ngamping Mega Malang nguduna unggal enggak ana ing papan jembar ayo adu ana ing kono ayo tanding ana ing daratut aku sing ati-ati ojo mlayu kon duduk Pak wah jare mudun kok jare mudun muduna munggal muduna lu enak deh bisa satu kono lu enak nang dukur apa? Lu enak nang dukur lu enak nang bisa muduna aku terus untuk yo tak duni muduna orang dia ash empat mustaqil
balik. Jandaning promo kau pengo iwan tanpa tambu Jara jandane kepontir Tuh kabar ketiwasan yang di Romo Wadya bawa sampun kasar yudha nandhi kribadipun para putra Pandhawa kados pundi Rama? Ya. Saiki wis pitiwan jinepun Rama bakal ganti watang putunge anak-anakku kabeh. Saiki arep sawetawapun bapak bakal ngrapalake aji-ajian kadik dayanku. Mengko yen cenot dayaning pangrapalan aji-ajiku kaurunga engko dadi reca nggih. Pandengenipun bapa. Capul engkang samyo cinarito sinenta engkang lajeng gantosi pribadipun Wadyabala negari kula Siluman nggih menika pendhita saking negari kula Siluman ingkang dipercaya kaliyan Prabu Dawa nggih Sang Prabu Manik Manunten badhe ngrapal aji-ajian kanthi dayan kalih Sendaka pasta suku tunggalnya Bandhu Nangarsa Sendaka pasta sampun nama asa tangan suku suku tunggal kumpul dadi siji niat arep memakna Bandhu Nangarsa ngadeg hamandang kanan ing puncak ing grana puncak pucuk grana araning irung ana hangrengaken kanca griya Pancari mandriya pengangan-angan handurat bawa nafsu kebayu tekan perkara amang saduga ingkang sini diwara oleh nabi sakjroning urip urip sakjroning tapi dia kaya pengawuyut kaya sukma-sumusuping prarasa berarti Bekarang Durawacana prapel ajian gelap sayuta inggih petak gelap sayuta apa kebayaning gelap sayuta sinten ingkang ngenani kalaning ajian sakmenika supados ngantos dados reca amargi saking bayaning gelap sayuta kocap saknalika badanipun sang Begawan Durawacana ngrumaosaken kandha kulite sarwa kandha kaya-kaya sak cental kandha ing kulite paribasan dibacok lorok dibedel ningsing sisaing gamba medaling cahya kang sunan marani menika ajian lapsayuta namai putra Pandhawa kare perkawis datuk Dalah Antarja kena dayaning gelap sayuta ngantos dadi reca kalih awis
karena opo setahun jar ngene iki tak ngerti kan aneh kawas padang jar tuh anakku kau setahun direkca kaya ngene lakon opo kok lakon mampu bisa kok jar opo wak anak Kion direwangi nganti pecah ing bodoh saya getih Kion bisa kemudian kaya opo rupane kakangmu Gatot Kaca oh iya aku wis ngrumangsani yen kakang Gatot Kaca karo kakang Antareja dadi reca kawurunga iki sapa wigatine saka wigatine pendhita kang Gembang Momos ya Allah nek kaya mangkono arep bangsa Sawetara aku bakal menyang bangunan kaya yang pucak sama itu galuk itu dengan larang bapak sang yang menang kaya ngono mongso budaya menuan oman bangsa marang siramu yer Jangan kiri ender, jangan balas tak, jangan awak mesti karimu.